Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina maulana Muhammad ibn Abdullah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, sedaya kanca-kanca jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula hormati, wabil khusus dumateng akhinal kiram, para kiai, para pengurus cabang Nahdlatul Ulama baik kota maupun Kabupaten Pasuruan, pengurus daerah segenap dan semua organisasi kemasyarakatan ingkang kawula hormati. Alhamdulillah kita kepanggih malih wonten ing pengaosan hikam niki. Mandar muga pengaosan kitab hikam menika sageta mbeta manfaat kangge kula saha panjenengan sedaya baik wonten di alam donya utawa wonten di alam akhirat, terutama iso kenek gawe sangune urip ben mboten terlalu sumpek krana mikirno barang urusan sakliyane Gusti Allah. Semuanya kita larikan dhateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Di depan kita diperingatkan bahwasanya andai kata tidak ada nikmatul ijad, niscaya menungso niki mboten bakal hadir wonten di alam dunya. Setelah hadir di alam dunia, andai kata tidak ada nikmatul imdad, bantuan saking Gusti Allah, niscaya manusia ini hidupnya tidak akan sempurna. Niku nomor 73. Sakniki tutuk malih datang nomor 33 ya, tapi wonten di tengah. Niku kira-kira 15 garis dari bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala farqa lan ora ono beda iku maujud fi hadza ing dalam ikilah laula ni'matul ijad wa laula ni'matul imdad bainal mukawwanati ing dalam antarane pira-pira barang kang den wujudaken al ulwiyati kang bangsa luhur wasufliyati lan kang bangsa dhukur. Ndak ana bedane alam dhukur, alam ningsor niku kabeh wonten ndek Gusti Allah, sama-sama butuh datang nikmatul imdad kali nikmatul imdad. Tsumma dzakara juz'iyan, nuli Kiai Musannif nutur juz'iyan ing sak juz min juz'iyati tilkal kulliyah, saking juz'i mengkono-mengkono perkara kang komplit. Faqala mongko dawuh sapa Kiai Nazim, sapa Kiai Musannif, an'ama alaika awalan bil ijadi wa thaniyan bitawalil imdadi. An'ama paring nikmat sapa Allah alaika ing atase sira ayyuhal insanu eling-eling menungso, awalan ing dalam kawitane bil ijadi kelawan den wujudaken, wa thaniyan lan ing dalam ambal kang kaping pindho bitawalil imdad kelawan nuli-nuline pira-pira peparing, kelawan nuli-nuline peparing. Dadi menungso niku kawitane diwujudno dhisik nang Gusti Allah. Lek wis wujud, maka sarana itu akan turun. Bantuan saking Gusti Allah itu akan turun. Dadi sampean niku dadi menungso ojo suka mikir barang sing durung ana. Wong anak sik durung metu wis dipikirno saiki. Nun sewu nggih, nun sewu. Kita hemat pemakaian listrik kita, berarti kita punya rasa kasih sayang sama anak-anak cucu kita. Itu perhitungan manusia. Lek perhitungan Gusti Allah mboten ngoten. Lek wis wujud ya ana rezekine. Wong Indonesia niki lek meneng unjuk rasa krana kekurangan pangan, jarene krisis moneter, krisis ngeten, bahan sembako naik kabeh, mergo bahan baku naik, tapi wong haji sakniki antri sampai 3 tahun. Apa iku jenenge ndak duwe? Kalau negara Indonesia niki melarat, wong haji niku ndak kate antri koyo ngeten, Cak. Sampai pemerintah nurunkan peraturan yang sudah haji nggak boleh haji. Apa kok ngoten? Krana menungso ni sugih-sugih. Kok sik sambat ae ya krana kepengin sambat. Ngoten lho. Oh, dadi nyalano pangeran tok sampean niku direken pangeran kekurangan sembarang. Oh, bocah iki urip kok tambah ndak kena tambah suwe kok katene ndak kena sih. Urip yo kena, enak ndak apa-apa. Regane beras mundak niki ono apa? Regane lengo keltik mundak yo ono apa? Ndak apa-apa masih mundak. Mundak-mundak wis. Sing penting kuat tuku. Masih lengo keltik niku regane sak kilo 1000 lek sampean ndak duwe dhuwit. Kate tuku ambek apa? Masih regane niku sak kilone niku 100 juta.
Lek sampean kuat tuku, ya apa-apa sih. Sing penting sampean bisa menjangkau dengan harga apapun. Seberapa harganya? Ya bisa cari Gusti Allah. Tapi nun sewu bukan berarti kula niku ngengken sampean sak karepan, tidak. Niki artinya bekal hati kita. Ojo terlalu mamang nang perhitungane menungso. Cuma kita harus tetap berhati-hati. Jarene wau gawe listrik yo sak butune. Ojo berlebihan. Kulu mir rizqillahi wala tusrifu. Sampeyan dahar pun rezekine Gusti Allah. Konsumsien nikmati Gusti Allah iku tapi ojo boros-boros. Lek kirane cukup mangan sak piring, lha apa pian katene mangan rong piring? Kan seakan wadahe. Lah perkara sampean katene ngoyo, kula yakin ndak kira entek. Kalau andai kata Allah itu bermaksud untuk menghabiskan sesuatu yang menjadi kebutuhan kita nggak akan sampai hidup pada tahun 2008. Wis biyen kalau zaman Nabi Adam tintekno nang pangeran. Urip niku dudu sakniki tok, mulai teko zaman Nabi Adam itu jutaan tahun, mungkin ribuan tahun ya. Puluhan ribu tahun sampai sakniki. Kok kait sakniki muni kanthekan niki, muni kaentan niki. Wong nikmati Gusti Allah ditepis-tepis. Kok diusahano diborno sing ngebor wong Amerika. Jarane wong Amerika yang berjasa. Bukan orang Amerika yang berjasa. Yang berjasa niku Allah. Di dunia ini tidak ada manusia yang bisa berjasa. Yang bisa berjasa hanya Allah. Sampean bolak-balik kata-kata ini tetap artinya seperti itu. Tetap kita akan lari kepada ni'matul ijad wa ni'matul imdad. Tatifa idza alima, mongko ari kalane wis ngerti al abdu sapa kaula annabtida'a wujudihi ing satemene kawitan wujude abet iku minallahi saking Gusti Allah wa dawama atau nang ibtida'a wa dawama wujudihi lan langgenge wujude Allah iku kadzalika kaya mengkono-mengkono minallah. Alima mongko yakin sapa abet annafaqatahu ing sak temene sifat butune abet dzatiyatun iku bangsa zat. Wa annahu lan sak temene kelakuan iku lahinan ora ana semuge lahu kadue abet an maulahu saking gustine abet. Liftikori krana butune abet ba'da wujudin dalam sawise wujude abet fi kulli waktin ing dalam saben-saben waktu ilal imdadat maring biro-biro bantuan. Dadi lek kita angen-angen Pak, kalau manusia itu menyadari bahwa dia sejak diwujudkan, sejak metu teko kangkangane ibu, mulai keluar dari tabun sang embuk, jumleger dadi orang yang mewujudkan itu adalah Allah. Dan kemudian dia ditetapkan bertahan sebagai orang hidup yang mempertahankan hidupnya adalah Allah. Maka niscaya dia akan yakin bahwa butuhnya seorang manusia kepada Allah itu adalah dzatiyah. Selama-lamanya tidak akan bisa lepas dari butuh kepada Allah. Mesti butuh nang pangeran pun ndak mungkin menungso niku ndak butuh nang pangeran. Sugiya kaya apa sampean tetep butuh nang Allah. Wangkato kaya apa sampean tetep butuh nang Gusti Allah. Senajan keluarga kerajaan, senajan dadi pejabat keturunan, mari pamakne dadi ponakane, mari ponakane dadi misanane, mari misanane dadine yukne, mari yukne dadine adike, mari adike dadi kangmase, bojone, dulure, anake terus tok. Masih pun ngoten sampean butuh nang Gusti Allah. Kebutuhan kita kepada Allah enggak akan bisa lepas selama-lamanya. Bodoh, ndak ano. Oh, lek anake pejabat ndak butuh nang pangeran. Oh, endi? Lek anake wong tani butuh. Jadi sapa? Padha butuhne. Presiden niku butuh niku nang Gusti Allah. Lek nang Gusti Allah ditakdir disumpet ambakane mate. Sapa sing nyumpet? Gusti Allah. Dokter sing paling hebat iso ngobati segala penyakit yang sulit untuk diobati dibawa ke dokter dalam negeri enggak sembuh, nang luar negeri juga enggak sembuh. Hebat dokter. Dokter sing paling hebat niku lho sik butuh nang Gusti Allah. Nggih, lek ana dokter hebat ndak butuh nang Gusti Allah, niscaya setiap orang yang diobati oleh dokter itu mesti sembuh. Lah kenyataannya banyak orang diobati oleh dokter, durung mulih teko omahe dokter wis mate. Wonten, buak saombyokan. Di rumah sakit itu tempatnya orang sakit.
Nang pemerintah wis dikai dokter, dokternya sudah teruji, terlatih, bagus. Sekolahnya tahunan, bahkan puluhan tahun sekolahnya. Sampean loro, dulure sampean gering. Diobatno nang rumah sakit, tuh di rumah sakit, mari disuntik. Dioperasi, mari dioperasi, kait mari mate. Sampean katene mah itu. Iki rumah sakit opo iki? Rumah sakit goblok iki. Aku anakku tak goreni malah mate. Mesti nilai rumah sakit sing apik tak goreni anakku waras. Opo anakku tak goreni malah mate? Loh, dudu urusan mate ngoten niku ndak kena nyalano rumah sakit. Itu tandanya bahwa kita itu selalu butuh nang Allah. Sing dadekno urip Gusti Allah, duduk doktere, bukan kehebatan rumah sakitnya. Kadang-kadang tiang niku lek sugih, berobat niku ndak cukup nang rumah sakit daerah. Nang Jakarta, RSCM, nang Kuala Lumpur, nang Singapura. Saniki sampean takokno nang wong sing berobat nang Singapura, apakah orang yang berobat ke Singapura itu bisa menjamin dia akan hidup seterusnya? Jawabannya mboten. Tidak sedikit orang yang diobatkan ke luar negeri tidak sembuh, dikomule. Kadang-kadang disekek nang rumah sakit daerah, tiudik tok nang dokter waras. Bukan hanya itu, kadang digawa nang rumah sakit luar negeri mboten waras. Itu di umat digawa nang dukun. Nang dukune dicekel tok jempol-jempolan ini. Diwajak bismillah, diwajak ayat kursi, disup blek moro seger urip. Sampean delok pun, sampean lihat dari kenyataannya seperti itu. Tapi ini artinya bukan berarti kula ngomong ngeten iki kula mentahno ilmune dokter mboten. Dokter bagus. Bahkan di dalam kitab fikih kita dianjurkan cara fardu kifayah untuk mempelajari ilmu kedokteran. Tapi ingat, ilmu manusia itu sangat terbatas sekali. Dan ilmunya pun butuh bantuan saking Gusti Allah. Yang diobati pun juga butuh datang Gusti Allah. Ngoten. Masih diobati ya apa lek wis wayahe nikmatul imdad nang Gusti Allah dijekik mati. Masih sehat-sehat ngono. Jago tinju. Wah, munggah nang atas ring. Ana saben niku petinju Indonesia niku. Tinju menang tok barang didepno kalau petinju saking luar. Tapak sehat-sehat kena gepuk ndase, kepuk tok titik. Ditunjak gegemane tangane ku sik gedhe ndas. Gegemane cilik ndase gedhe diantemno gegemane. Lugur gagar otak gono sakit mati. Itu tandanya nikmatul imdad saking Gusti Allah wis entek. Lu menungso niku lek sadar kalau nikmatul imdad itulah yang menjadikan manusia bertahan untuk hidup, niscaya mereka itu akan faham bahwa kebutuhannya dia kepada Allah itu dzatiyah. Dzatiyah niku artinya tidak bisa lepas kapanpun, di saat apanpun. Ndak mergo sampean sugih, ndak mergo sampean ndak duwe, ndak mergo sampean pangkat, ndak mergo sampean melarat, ndak mergo sampean berobat nang dukun. Kadang wonten tiyang niku oleh bapak ni mati ngamuk nang cacane. Pancene cacak iki. Bapak loro ditombakno nang dukun tok. Oh wis dikei uya gitu tuh dia omah ngeblak bongko bapakku, ndak kena cacakku iku. Tutuk cacakne sing ndak kena iku le. Iku ngono wis tutuk nang takdire Gusti Allah, dalam arti nikmatul imdadnya sudah diambil oleh Allah. Mati wisan. Ojo maiduan. Urip niku ndak oleh maidu. Mergane monggo derek-derek ngaji kitab hikam niki diistiqomai. Insyaallah kula ambek sampean ndak bakal katene maidu. Ndak bakal nyalahno wong. Ono arek wedok kawin karo pilihane wong tuane, barang dadi kawin oleh 3 tahun pegatan. Barang pegatan anake sing wedok mangmuni, encene bapak, wong ndak melok ngawin aku sing dijodoh-jodohno ambek wonge. Aku dijodoh-jodohno ambek iko. Dijodoh-jodohno ambek iko lek wis pegatan ngene ya apa? Mangmulo aku iku katene milih arek sing tak senengi ae. Wong kawin karo wong pegatan niku takdire pangeran. Sing dadekno kawin ya pangeran, sing dadekno pegatan ya Gusti Allah. Padha ae. Masih sampean kawin karo pacare dhewe, wayahe pegatan ya pegatan. Sampean kawin kalau pilihane wong tua, lek wayahe pancet saumur hidup ya pancet. Kawin yang pertama dan yang terakhir. Mboten krana napa-napa. Summa hadzil imdadat, mongko nuli-nuli utawi ikilah pira-pira bantuan, pira-pira pertolongan saking Allah al-mutawaliyatu, kang nuli-nuli alaihi ing atase abet
Minha iku setengah saking imdadat. Ma utawi ono imdad. Ngoten. Dadi main iku waqiatun ala maknal imdad. Ma utawi ono pertolongan. Yakunu kang ono apa makutan iku dadi kekuatan li syabahihi kangge awake abet. Takumu kang jumenengi bihi kelawan kut. Takumu kang jumeneng bihi kelawan kut apa bin yatuhu jiwa ragane abet. Al akwati kaya dene pira-pira panganan kekuatan. Wa minha ma yakunu kutan li maknahu wa min halan iku setengah saking hadil imdadat ma utawi ana imdad yakunu kang ana pemaiku kutan dadi panganan kekuatan dadi perkara kang nguwataken li maknahu maring atine ngoten mawon pun maring atine abet maring sifate abet waruhi lan ruhi abet contone apa kal iman kaya iman wal ulum lan bira-bira ilmu wal ma'arif lan bira-bira pengertian. Fainal insana mengko sak temene menungso iku syai'ani ana rong perkara. Ruhun nyatane ruh wa jasadun lan jasad. Perlu juga menjadi catatan bahwasanya bantuan atau pertolongan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dhateng kita sedaya niku ana bantuan sing khusus kangge ragane dhewe. Contone kaya nang Allah dikei rezeki mangan, nang Allah dikei rezeki ngombe. Ini adalah imdad, bantuan saking Gusti Allah yang khusus mengena kepada tubuh kita. Nang Allah dikai omah, ini bantuan untuk tubuh kita supaya kita tidak kehujanan. Lek turu kita iso turu ndek jero. Lek kita lepas baju iso ndak ketok aurate krana ndek jero. Itu bantuan untuk tubuh kita. Ki mangan sego cekne seger, kayak ngombe es cekne seger, cek sehat. Bantuan untuk tubuh kita. Dan ada juga yang bantuan untuk ruh kita, untuk hati kita. Nopo? Gini ku kal imani wal ulum. Koyok dene iman wal ulum dan beberapa ilmu dan beberapa pengetahuan. Dadi kula ambek sampean dikei ilmu niku sing ngekei Gusti Allah. Mboten sing ngekei ilmu niku guru, sing ngekei ilmu niku kiai, sing ngekei ilmu niku Pak Ustad. Jawabannya betul, tapi salah. Sing bener niku asline sing ngekei ilmu niku Gusti Allah. Lah kok ngoten nggih? Onten tiyang wis dikei ilmu dipelajari nang gurune, diwuruk nang gurune tapi ndak gelem paham. Tapi ana wong sing dipelajari nek sepisan dikandani tok krungu langsung apal kaya dene Kanjeng Nabi. Lho niki lho Pak, niki nandahna bahwasanya sebetulnya seperti ilmu-ilmu ini adalah merupakan bantuan saking ngarsane Gusti Allah. Bantuan teko Allah ilmu niku. Mas yo wis diajari nang gurune, lek nang Allah kali dikai sebel, nak kira ngerti. Lah terus guru iku mang geleme muruk sampean krana oleh izin saking Gusti Allah. Mas yo areke cerdas. Areke pinter. Guru sing katene muruk ngerti. Tapi nang Allah gurune ndak dikei kekarepan kangge muruk lari niku wau, ndak kira ngerti. Ndak kira iso. Dadi areke diterangno iso ngerti, sing dadekno ngerti ku mang ya Allah. Gurune dikei kekarepan kangge ngajar, murid mang sing ngekei kekarepan nggih Gusti Allah. Padha-padha saking Gusti Allah niki. Dadi lek ditakokno, ya tetep Gusti Allah. Dikei pengetahuan, dikei titel, dikei kepandaian, dikei ilmu. Sing kei ilmu Allah, duduk menungso, sanes. Lantaran. Nah, kalau kita bicara lantaran itu ndek fikih wonten lantaran. Lek ndek tauhid tetep mboten kadek lantaran. Ya wis langsung. Sapa sing kei pinter? Allah. Ten mawon pun. Lah gurune iku ya kersane Allah. Dak akan bisa lepas saking ngarsane Gusti Allah. Tetep Gusti Allah. Ndadekno sampean keramat ya Gusti Allah. Sing dadekno sampean akeh santrine ya Gusti Allah. Wah, mergo keturunan mboten. Akeh wong keturunane wong apik ndak duwe santri nggih kathah. Akeh keturunane kiai ndak iso ngaji ya buak. Duduk mergo keturunan, duduk mergo napa wis mergo karepane Gusti Allah. Nang Allah dikarepno dadi wong apik, nang Allah dikarepaken dados tiyang sae, nang Allah dikarepaken dados tiyang ingkang sampurna. Kabeh Allah sing ngersakaken. Dadi menungso niku ana loro, ana ruh, wonten jasad. Wonten ruh, wonten jasad. Nikmate Gusti Allah niku ana sing mlayu dhateng ruh, wonten sing mlayu dhateng jasad. Wal imdadu utawi bantuan. Al awalu kang awal, amun iku kang umum apa imdad. Lil mukminina maring pira-pira wong mukmin wal kafirina lan pira-pira wong kafir.
ka nikmatil ijadi kaya nikmat nyatane mujudaken. Wasani utawi kang nomor loro sing nikmatul imdad niku khosun. Sing nggih nikmat sing nomor loro nikmat sing maya kunukutan limaknahu wa ruhihi. Sing awal niku kutan li sab'ihi. Nggih. Dadi al imdad al awal sing rupa kutan maya kunukutan li sab'ihi. Sing tsani niku maya kunukutan limaknahu wa ruhihi. Niku khosun kang tertentu bil mukminina kelawan pira-pira wong mukmin. Limaknahu niki termasuk wasani mangkusun wa nasbuhu dhahar wa rafuhu yunwa kadza aidon yujar. Niki termasuk isim mangkus. Dadi lek waktu nijer dikira-kirakan limaknahu mboten kate limaknihi atau fi waruhihi ngoten. Summa dadi nikmate Gusti Allah yang merupakan kutan li syabhihi. Kekuatan bagi badannya itu akan mengena kepada orang kafir, kepada orang mukmin. Padha wae, men delok pun wong kafir nih. Wong sing non muslim niku wah, soge-soge. Krana kekayaan itu adalah bagian daripada mayakunu kutan li syabhihi. Sesuatu yang menjadi kekuatan bagi tubuhnya itu akan mengena kepada seluruh manusia, baik yang muslim atau yang non muslim. Tapi dengan kenikmatan yang berupa mayakunu kutan limaknahu wa ruhihi, kekuatan bantuan yang berupa kekuatan pada ruh dan pada hatinya, itu hanya akan mengena kepada orang mukmin saja. Lek wong kafir mboten saged, lek tiyang mukmin saged. Lek sing kekuatan bagi tubuhnya wong kafir mangan, wong Islam nggih mangan. Wong kafir duwe mobil, wong Islam ya duwe mobil. Wong Islam duwe omah, wong kafir ya duwe omah. Wong Islam iso krungu, wong kafir ya iso krungu. Itu karena merupakan kutan li syabhihi. Sakniki onten yang merupakan kutan li ruhihi niku ndak bisa. Lek mengaji bisa, mendengarkan ilmu bisa, tapi untuk melaksanakan sesuatu yang menjadi ridhonya Allah mboten saged lek wong kafir niku. Kon sembayang ndak gelem. Padahal sembayang niku gampang, ndak katik bondo akeh. Tuku sarung 10.000, klambi 10.000, kopluk 2.000. Sembayang wis Allahu Akbar, sah sembayang. Tapi mereka enggak mampu melaksanakan sholat. Tapi lek dikongkon gawe kapal, gawe bom, biaya niku triliunan, miliatan, mereka mampu. Kenapa? Karena itu adalah kutan di syar'ihi. Tapi untuk melakukan puasa, melakukan sholat, melaksanakan syariat-syariat, enggak mampu mereka itu. Karena bantuan Gusti Allah sing berupa kutan li ruhihi itu hanya khusus kangge tiang-tiang mukmin. Tinju, amen delok petinju, ana sing Islam, ana sing non muslim. Apa kok padha iso tinju? Kebutuhan jasmani itu. Tinju engko lek wis tinju oleh hadiah, lek oleh hadiah oleh duit. Lek oleh duit dipangan. Kuat, tapi ketika sudah mengarah pada kekuatan ruh, manusia bisa beriman kepada Allah, mentaati segala pelaturannya. Dia tidak akan bisa melaksanakan sholat illa manistofahu wa atahu biqalbin salim, kecuali orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala dan mendengarkan semua ajarannya dengan hati yang sangat lapang dan legowo. Iso masih wonge kuru-kuru sembayang kuat, masih loro-loro iso ngaji, maca Quran lan sak teruse. Tapi ketika kita berhadapan dengan orang kafir, wonge sehat-sehat, cangkeme bagus-bagus, orangnya juga sehat tapi kongkon poso ndak kira gelem. Napa? Krana niki kenikmatane Gusti Allah sing berupa kutan lima maknahu wa ruhi, dan ini hanya khusus kangge tiang-tiang mukmin mawon. Lah tiang kafir mboten angsal kenikmatan sing kaya ngeten niki. Mila kula kali panjenengan mandar mukona Allah Subhanahu wa taala dipun dadosaken tiang ingkang saged melaksanakan syariatnya dengan sebaik-baik mungkin. Mandar muga kula kali panjenengan didadekno wong sing iso nerima yang diberi bagian oleh Allah Subhanahu wa taala tentang kenikmatan-kenikmatan yang dapat menguatkan roh kita, yang dapat menguatkan hati kita, sehingga kita bisa melaksanakan keimanan, bisa melaksanakan ajaran-ajaran agama Islam dengan sempurna. Dan itu hanya dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kepada orang yang dikehendaki saja. Wong sing dikehendaki niki otomatis orang-orang yang beriman,
orang-orang sing Islam. Lek tiyang niku mboten Islam mboten saged. Mila kita harus bersyukur kula mbek sampeyan nang Gusti Allah dadekno Islam. Mandar muga iman Islam kawula panjenengan sedaya dipun paringi ceket nang Allah Subhanahu wa taala mulai saking donya dumugi dhateng alam akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, nika mawon ingkang saged dalem aturake salalupute saking kula njaluk sepuro. Umpama sing kula omongaken teng panjenengan wau ndak pati enak rungonane nang ati kula yo njaluk sepuro, Pak. Alek enak monggo dilakoni. Panjenengan kula niki nggih menungso biasa yang tidak luput saking kesalahan dan kekeliruan. Sakmenten al-afwa minkum wa hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.